Tujune aku kok sowan rene. Yen ngono Antasena wis ngerti. Marmane kembang ya ora tak ulungke. Mergo sing rawuh mau kok Prabu Baladewa gadungan. Heeh. Lah sampeyan iki sing duwe omah malah ewuh pekewuh. Mbok omong ora entuk sampeyan Baladewa gadungan lah ya wis beres. Ngene ya nggih Antasena malah babar pisan. Pun Wandarawati nyuwun tulung marang kowe. Bab apa? Sing Membawarna Koko Prabu Baladewa gadungan kuwi mau rampungana aja semelang. Sing Membawarna mengko sak warnane tak geceke pisan. Wani-wanine Memba Baladewa. Ning njo kuwi lho. Si Wandarawati kudu janji. Janji apa? Yen Baladewa gadungan tak rampungi mengko kembange tak gawane nyang Karang Kadempel. Aja semelang tak titeni janjimu. Kembang Dewandaru swarga ingkang wit mas glegen ingkang ron saloka mulya Yayi Sencaki wonten dawuh Prabu semune kok kami tenggengen ana apa kula menika nyawang kahanan katemben menika kula gumun. Sing kok gumuni Angger Antasena menika. Lah kok gumun karo Antasena? Perkara umur tuwa Setyaki tinimbang Angger Antasena. Ning jebul tinemunipun bab kawaskitan, bab kawasisan, kasekten kula menika jebul tinemunipun kalah tebih. Jauh kula. Terus karepmu? Wah, kula meri. Jarene Sencaki menika Senopati Dwarawati lah ketekan mungsuh Membawarna Ratu Mandura mongko lungguh teng arep kula. Kok kula ora nggraita sing ning arep kula niku jebul mungsuh kula. Terus kaya di suwek-suwek rasaning rai kula. Isin kula. Tak kira sak rombongan ndak dina lungguh teng arep kula jebul mungsuh kula. Babar pisan ra graita. Layak kok swara kene tekan kono, swara kono tekan kene. Jebul ana rombongan palsu wis. Jebul mungsuh kula. Lah terus baru kamu badhe nyuwun pirsa kados pundi caranipun supaya Setyaki Senopati Dwarawati menika saged lantip panggraedanipun kados Angger Antasena. Ketrimane wong iki dhewe-dhewe mboten saged kula kedah sami. Lho lah ya dikandani ngeyel. Gusti kang murbeng jagat. Nggih. Nyipta titahe kuwi beda-beda ora dipadhake. Mula ora kena meri ketrimane siji lan sijine. Antasena ya Antasena, Sencaki ya Sencaki. Upami kula kados Angger Antasena. Yen kowe kuat lakune kaya Antasena ya monggo. Lakunipun Angger Antasena kaya mono bocah kuat tirakat. Bocah kuat prihatin mula ora aneh ora mokal lantip panggraitane. Antasena kuwi tau ra mangan ra ngombe lawase 90 dina. Kuat kowe, Wong kotakan urung metu jam 7:30 kowe bingunge ra ndak. Musola gedung PKK, mung takon kotakan. Yen perkara tirakat kula kuat
Aja meneh kok ora mangan, ora ngombe 90 dina. Ora mangan, ora ngombe 92 dina kula kuwat. Kok kacek sithik bakunipun kula kiyat. Antasena tau melek ora turu lawase 7 sasi. Kula nggih kiyat. Awit kula kulina ndak bengi melek. Kula meniku kulina manjak. Ya nek tanggapan. Lah yen ora nonton toprak ngono. Toprak ngendi? Tempuran. Kowe kuat melek? Kiat. Antasena kuwi ora gepok senggol karo wong wadon selawase urip. Kuat kowe ora gepok senggol karo bojomu. Hah? Wis to? Kowe ora gepok senggol karo bojomu lawase 3 sasi wae. Kowe kuat. Kiat mawon. Lho, tenan kuwi. Tenan saestu. Yen ora gepok senggol karo bojone dhewe mon kula kuat. Terus tumbas no. Ngono kok pengen ampuh. Ngono pengen wasis, Lah tumindakmu kaya ngono kuwi. Pulo kok rewangi tirakat, pulo kok rewangi poso weton, poso Senin Kemis. Nek tumindakmu ndak dina mung hai, Tumindakmu ndak dina mung ngolor kabel ning 1 2 3, ibarate. Ora mandi lehmu prihatin, ora mandi lehmu tirakat. Waduh. Lah iya. Ora kuat kowe pisah karo bojomu. Inggih saestu menika. Mila wonten pundi-pundi bojo kula menika kula kanthi. Awit kula menika wong lanang sing boten bisa pisah karo wong wadon. Garwa niku sigarane nyawa. Awit menika tenaga kula. Kula nate kok boten ditutke bojo kula lemes pepes ayo. Kene mung kaya ngono kuwi. Wong pisah karo wong wadon, pisah karo bojone ora iso pengen prihatin. Iya. Mengenek dugi griya bojo kula kandhanane rasah melu-melu. Supaya kula dadi wong ampuh. Alah. Ya meksa ora percaya. Aku tak takon karo kowe. Dangu menapa? Setyaki mapan ana Ndarawati kuwi jejibanmu kelengganmu dadi apa? Lho, kula menika dadi senopati. Senopati? Iya. Kewajibane senopati? Rumeksa karahayun katentreman negara Ndarawati. Yen dina iki ana sing ngobak-obak katentreman negara Ndarawati kanthi bakal nyolong pusaka Ndarawati memba warna Ratu Mandura. Lah kok senopatine meneng bae iki senopati cap apa? Antasena, rene nggih. Lungguh, kene lungguh. Oh. Remang remu sorate yuang pratangga pati. Himawan setona wengi hangganing haltoko manampak umiring mawes reping sarira perkara iki kudu dirampung antare Baladewa karo Antasena sing dikarepke Pak Dewi Baladewa piye lanyu-lanyu capmu wani ndumuk lawan Punwa lamun to Punwa Mandura sing jalari petenge galih Yai Kresna dasarmu apa aku tak matur jujur sampean aja nesu ora
dasarku mergo aku ora percaya yen sampeyan ki Baladewa sing asli, Baladewa sing sejati. Lho, sing kok karepe sampeyan ki Baladewa gadungan, sampeyan Baladewa palsu. Ya ora. Ayo. Lho, kowe iki aja ngawur-ngawur gambar. Iya, Baladewa ki aku iki. Baladewa iki kok ngene papakane ibune nganggo mekusa, nganggo praba. Piye kuwi Baladewa? Wah, ora tau nonton wayang kulit kowe iki. Piye kuwi